أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل اكتب بنا بما نزل انك لطيف
لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون يا الله تائبون يا الله تائبون يا الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا وقل بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان Berarti niat kita enteng sedaya niki menawi derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinten mawon ingkang enteng anggenipun mlampah
anggenipun lampah matus ilmu, insyaallah Allah Subhanahu wa taala maringi enteng ugi sedaya urusanipun kita sedherek. Amin Allahumma amin. Anugi matur suwun kagem kleresan dalu punika anggenipun wonten griyane Mas Arif Pak RT nggih, Pak RW. Pak RT. Mugi-mugi napa ingkang beliau hajataken Allah Subhanahu wa taala ugi enggal maringi kabul sedantenipun. Amin. Salajengipun kados biasanipun biasanipun kita ngaos sareng-sareng ayuhal walad niki kersane melatih malih maos Bukhari. Mboten lali mangke lali nek wonten maca Arab bingung mangke. Kitabul Ghusl nggih. Bab mandi berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughirah ibn Bardisbah al-Bukhari rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sa'ir salihin amin illa qala. Mas Mantorin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Ghusl wa qoulillahi ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaidi aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun. Bismillahirrahmanirrahim. Qawlihi jalla dzikruhu ya ayyuhalladzina amanu la taqrabu sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa 'abiri sabilin hatta tartasilu wa in kuntum marda aw 'ala safarin aw jaa'a أو جاء أحد منكم من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Dalam Allah Subhanahu wa taala wa in kuntum junuban fatahharu. Terus ketika panjenengan sedanten junub niku fatahharu. Enggal-enggal sesuci. Wa in kuntum mardo aw ala safarin aw ja'atum minkum minal ghaidi aw lamastumun nisa. Ketika panjenengan napa namine minal ghaid dari kamar mandi atau toilet mantun BAB mantun toilet hajat atau ketika panjenengan lamastumun nisa, ketika dengan bersentuhan dengan perempuan, alam tajidu ma'al fatayammamu sa'idan thayyiban. Terus ketika panjenengan ingin perjalanan bapak toyo, itu fatayammamu atau kedah sesuci. Kemangke dokter dengan Kitabul Ghusl. Famsahu biwujuhikum wa aydikum. Terus jenengan menawi ketika tayamum, famsahu biwujuhikum. Waidian. Terus cekap begini pun wajah ketika tayamum, makai foto-foto ini pun tayamum, pun tayamum makai. Terus niki Al Imam Al Bukhari beliau mendet dengan kawitan dengan awalan lawan mendet dari Allah Subhanahu wa taala wa Al Quran. Monggo dipun lanjut babul wudu'i qabla al-ghusl. Babul wudu'i qabla al-ghusl. Qala hadatsana wa bihi qala haddatsana Abdullah bin Yusuf qala akhbarana Malikun an Hisham an abihi an sayyidatina Aisyah
zaujin nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza sala minal janabati wa bada'a faghsala yadayhi thumma yatawaddau kama yatawaddau bis-sholati thumma yudkhilu asabi'ahu asabi'ahu fil ma'i fayuqallilu biha usula sa'ali thumma yasubbu ala rasihi thalatha ghurafin biyadayhi thumma yufidul ma'a ala jildihil kullihi ala jildihil kullihi. Terus hadis ini dipun riwayataken kali Abdullah ibn Yusuf Yaudawu saking Sayyidina Malik an Hisham saking abahipun saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus hadis ini dipun riwayataken kalian Sayyidah Aisyah garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna Nabi sallallahu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idza tasara ketika beliau siram minal janabati saking apa namanya suci saking janabah bada'a faghsala yadayhi. Dan terus beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mulai ini ngagem asmanipun dipun resiki. Menawi apa namanya pun terus boten wonten lahaya afil. Terus boten wonten masalah malu niku di dalam ilmu pun boten wonten. Terus napa wontene dipun jelasaken minal janabah. Terus ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika siram mandi janabah bada'a faghsala yadayhi. Terus dipun mulai resiki tangan rumiyin. Menawi ini kitab fikih dipun mulai tangan rumiyin terus kemaluane dipun resiki rumiyin terus mbisiran ampun langsung lagi sabun ampun langsung lagi sabun rumiyin. Terus makanya istilahnya menawi jenengan langsung ngagem sampo nopo ketika jenengan langsung ngagem sabun berarti itu kan nutup saking toyonya. Terus harusnya itu pakai toyo yang nopo namanya pun pakai toyo ingkang asli ingkang suci dipun resiki pun sampai dengan toyo sedanten nembe ngagem sabun terus ngagem sampun pikiran kamisan. Iki menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten menawi dereng ngertos nggih sing sampun-sampun oke langsung tunjuk-tunjukan biasanya panjenengan. Ya kowe jangan-jangan koyo ngene. Napa-napa menawi dereng ngertos. Terus ketika awal-awal sederengipun napa namanya sedanten niku tangane rumiyin astane rumiyin kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idza tasala minal janabati bada'a faghsala yadayhi. Terus mulai kelawan astanipun. Terus napa namanya diratani rumiyin kenging santen sampun kenging toyo menawi piyambak sak menika nggih nembe mangke ngagem sabun summa yatawaddu'a kama yatawaddu'a lis-shalah. Nah, menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sederengipun nawaitul ghusla irafil hadasil akbari fardhon lillahi ta'ala. Nah niku beliau kadang dipun mulai sederengipun apa sederengipun wudu. Terus ketika sampun nawaitul wudu'a irafil hadasil akbari fardhon lillahi ta'ala langsung astonipun rumiyin dipun resiki kanan kiri terus mangke wudu. Nah wudu sak menika niki dipun artosi kathah. Terus saged menawi piyambak tenggene kolam renang misalkan. Jenengan saged tenggene kolam renang niat nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala langsung mlebet cekap sepindah. Tapi menawi wudu, nah niki wudu sing dimaksud tenggene mriki babul wudu'i qabla al-ghusl. Dados sing dimaksud teng mriki sederengipun mandi. Sederengipun mandi kenging sedanten sak mantunipun ngresiki tangan kalih wudu. Nah, tsumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i. Nah, terus dipun lebetaken asabi'ahu niku jari-jarinipun. Dipun lebetaken fil ma'i
fayukhallilu biha usul sya'rihi samantenipun iki nembe dipun ratani lebeti rambut-rambutipun niki langsung toyo rumiyin mboten napa namine mboten langsung lagi sabun kan mboten saged dihukumi toyo. Tsumma yasubbu ala ra'sihi thalatha hurufin tsumma yufidu ala jildihi kullihi terus nembe dipun ratani santen segede kulit-kulite kenging santen. Namanya sak menika sak mantunipun wudu turutane sak napa namine sak mantunipun faghsala yadayhi tsumma yatawaddu kama yatawaddu al-sunnah. Kados wudune salat. Wudune salat pripun ditertib santen tertib mulai awal mangke jenengan badhe kumur-kumur badhe napa namine istinsyak badhe nglebetaken sami sedanten sami. Jenengan badhe medhet fardune badhe dipun tambahi sunah-sunahipun monggo sedanten sami. Dipun lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Muhammad bin Yusuf qala hadatsana Sufyan wa anil A'mashi an Salimi bin Abil Za'di an Quraib bin an ibni Abbasin an Maimunata zaujin Nabi sallallahu alaihi qalat tawaddu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wudu'a lis-sholati wa rizqaihi wa salafat jahu ma asadahu minal adha thumma afadha alaihi ma'a thumma nakha rizqaihi fa ghasalahuma hadhihi usluhu minal jannati babun. Hadis ingkang nomor kalih menika ingkang dipun waos kalih Bapak RT Sahibul Bait niku hampir mirip kalian ingkang dipun riwayataken kalian Sayyidah Aisyah. Cuman hadis ingkang dipun riwayataken kalian Sayyidah Maimunah garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bentenipun tawaddu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wudu'ahu lis-sholati ghairu rijlihi. Ketika wudunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempurna kecuali nopo? Kecuali sukunipun. Nah, saderengipun basuh sukunipun wa ghusala farjahu. Terus kemudian saderengipun basuh kakinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basuh farjini. Wa ma asabahu minal adha. Mungkin ada sisa-sisa nopo tengene farjinipun piyambak nggih ngoten niki menawi tengene kitab-kitab fikih biasanya sampun runtuh. Cuman niki menawi piyambak derek tengene hadis nggih setidaknya kita pahami antara hadis satu sama setelahnya. Mangke kadang dipun jelasaken boten hadis niki tapi mangke dipun jelasaken tengene hadis sanesipun sami-sami tengene kitab menika. Wa ghusala farjahu wa ma asabahu minal adha. Summa afadhu alaihi ma summa nahha rijlaihi fa ghasalahu ma sak mantunipun niku sak mantunipun basuh farjinipun nembe dipun lanjut basuh kakinipun terus nembe siram. Mulai sampun kenging sedanten nembe siram nembe ngagem sabun mulai sampun kenging sedanten mangke dibasuh malih sedanten. Istilahnya nopo bilasi sing terakhir. Salajengipun babul husni rasuli ma'am ro'ati qala hadatsana Adamu bin Abi Iyasi qala hadatsana Abu Abi bin al-Zuhri al-Urwata al-Isata qala kuntu asilu ana wa nabi sallallahu alaihi wasallam min bina'in wahidin min qadatin yuqalu farahu babul al-husli. Terus niki termasuk babu husli rajuli ma'a imraatihi. Terus ketika niki bab mandinipun tiang jaler kalian tiang wedok menawi kalih garwane niki termasuk setunggal hadis niki mlebet teng ngene kitabul ghusl. Tapi ugi setunggal hadis menika niki ugi wonten dipun lebetake teng ngene tarikh napa teng ngene sirah niki tentang bab
kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utai bab romantismene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis niki dipun riwayatkan kalian Adam, sahabat Adam ibn Abi Iyas, wala haddatsana ibnu Abi Dhi'ib an Zuhri an Urwata an Sayyidatina Aisyah. Terus hadis niki dipun riwayataken paling inggil kalian Sayyidatina Aisyah. Beliau dawuh, kuntu al-tasilu ana wan nabiyyu min inatin wahidin. Terus kuntu kula niku nate siram al-tasilu ana. Kula nate siram wan nabiyyu min inatin wahidin, tunggal ciptut sama. Saged diartosi setunggal kamar mandi sama. Min qadahin yuqalu lahu al-farq. Terus kisah romantisme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate siram sana kalian Sayyidatina Aisyah. Ini termasuk nyenengake bojo. Nate dalu niki malam Senin badhe dipraktekake niki monggo. Insyaallah. Sendereng nikah iki. Diempet riyen, monggo. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني عبد الصمد قال حدثني شعبة قال حدثني أبو بكر بن حفص قال سمعت أبا سلمة يقول دخلت أنا وأخو عائشة على عائشة فسألها أخوها عن غسل النبي صلى الله عليه وسلم فدعت بإناء نحوا من صاع فاغتسلت وأفاضت على رأسها وبيننا وبينها حجاب. قال أبو عبد الله قال يزيد بن هارون وبهز والجدي عن شعبة قدر الصاع. Lanjut, monggo Mas. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال حدثنا أبو جعفر أنه كان عند جابر بن عبد الله وأبوه وعنده قوم فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاع فقال رجل ما يكفيني فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخير منك ثم أمن في ثوب. Mari Mas. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عبيدة Uyainah. قال حدثنا ابن عيينة عن عمرو عن جابر بن زيد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم وميمونة كانا يغتسلان من إناء واحد. قال أبو عبد الله كان ابن عيينة يقول أخيرا عن ابن عباس عن ميمونة والصحيح ما روى أبو نعيم. Dipun lanjut. Man apa ala ra'asi salatan Hadatana Abu Nuaim. Qala hadatana Zuhair an Abi Ishaq Qala hadasani Sulaimanu Nubanu Suratin Qala hadatani Jubairu bin Mut'im wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ana faqbidu ala ra'si salatan wa asanu biyadaihi kiltaihima. Haddatsana Muhammad bin Basar wala haddatsana Abdul Hundarun wala haddatsana
itu batu an mikwali Rasyidin wasidin man Muhammad ibni Muhammad bin Ali an Jabirin ni abadillahi qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yufrihu ala ra'si talata hadatana. Nggih, lanjut. Dipun lanjut sanesipun Mas Jomblo. Qala hadatsana Abu Nu'aim qala hadatsana Ma'mar bin Yahya bin Sami hadatsani Abu Ja'far qala li Jabir atani ibnu amka yu'ar Ammika ibnu Ammika amika yu'arridu bil Hasani bin Muhammad ibni Hanafiyati qala ka'ibal usulun minal janabati faqultu kana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya'udhu salasatan akufu wa yufiduha ala ra'sihi thumma yufidu ala sa'iri jasadihi faqala li Hasanu inni rajulun kathirus sya'ari faqultu kana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aktsara minka sya'ara. Terus niki beberapa hadis niki kesimpulannya setunggal. Babul ghusli bisoi wa nahwi. Terus ketika mandi niku ngagem sok niku segede sangat. Sak cebok. Nah, nopo cekap. Terus hadis niki berubah-ubah maksudipun tergantung toyanipun. Menawi toyanipun saged dipun cekapi, nggih, cekap niku istilahnya boten pareng piyambak, boten pareng buang-buang toyo. Niku sing boten sae. Namane nek tengene jenengan mertamu pas atus jurup kebiar-kebiar kan ketinggal. Alon-alon mawon kersane boten minum tanggane. Namane jenengan pas nginep tengene sing dereng nikah niku mesake. Terus teng mriki qadri soin niku sak cekapipun. Sak cekapipun mboten usah kata-kata. Nek jenengan memang toyane kathah nggih mboten napa-napa. Tapi nek sagete napa naminipun sagedipun sak cepuk nggih sak cepuk niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate siram ngagem setunggal cepuk utawi setunggal sok cekap. Nangke wonten ugi wonten hadis lho nek mboten cekap nggih dipun tambahi menawi wonten toyane kathah nggih kathah. Bahkan mriki wonten wah nek sekedhik niki pripun inni rajulun katsirus syar. Wonten tiyang ingkang sambat ini rajulun katsirun syar. Iki rambutipun kula kathah sangat mriki niki tengene dodo. Terus setunggal napa namine setunggal sahabat jawab faqultu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh riyin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aktsara minka sya'ron. Terus rambutipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi kathah sangat. Sampeyan katanya semonten Kanjeng Nabi langkung kathah. Terus kedah kenging sedaya. Berarti nanti jahe napa nanti jahe siram sesuai toyonipun. Menawi toyonipun cekap setunggal ember napa jenengan kinten-kinten saged dialirkan nggih sak cekapipun. Sagedipun jenengan alit menawi shower saking ngageme kan showere alit cekap ngimpun mboten usah ageng-ageng, mboten usah dipun kathah-kathahaken. Mentang-mentang toyone kathah nggih sak cekapipun mawon. Sak mampunipun kinten-kinten napa kenging sedanten, kenging sedaya rambuté sing nyelempit-nyelempit rambut kelek lan ugi sanesipun. Babul ghusli marratan wahidatan. Dipun lanjut. Hadatsana Musa qala Ngapunten nggih niki sekedhik tambahan tentang mustalah hadis utawi tata cara membaca hadis atau adab-adabipun. Nek adab-adabipun kathah kados panjenengan leres wonten ingkang madhep ngilen niku ingkang afdol. Amargi ketika panjenengan maos Al-Qur'an berarti tangane panjenengan sami mawon maos kalamullah. Tapi ketika setunggal hadis jenengan maos hadis berarti sami mawon maos ucapanipun utawi dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
faedah ingkang paling penting utawi kita niki pas mlebet bisa yudkar utawi sekedhik-sekedhik pas kita emut nggih kawula emutaken. Teng mriki wonten waosan haddatsana. Terus ketika jenengan maos haddatsana niku diriwayatkan. Terus diriwayatkan Musa saking sahabat Musa ibnu Ismail putranipun Ismail diriwayatkan. Berarti ketika ada kata-kata diriwayatkan berarti niku sing meriwayatkan kan sami mawon jenengan. Niku berarti napa ngapusi. Bisa dibilang ngapusi. Leres kan kitab niki leres tulisannya haddatsana. Jenengan maos haddatsana mboten salah. Tapi kalau di dalam mustalah hadis kita niki wonten tambahan ucapan olah telah diriwayatkan. Berarti sangat sanjang kan mboten jenengan. Terus sederengipun haddatsana setidaknya kita niki derek menghormati hadis lan ugi menghormati para sahabat. Kita niki olah haddatsana telah diriwayatkan. Nah, diriwayatkan saking Musa berarti kan ketika diriwayatkan kan saking kok kulo kan mboten. Terus setidaknya ditambahi olah haddatsana telah diriwayatkan olah haddatsana dawuhipun saking Musa saking sahabat Musa napa menawi langkung saya melih wabihi ilai qala haddatsana utawi mangke wonten qala haddatsani atap-atapipun tengene mustalah hadis ugi wonten mustalah hadis kitab karanganipun Abu Yazid Muhammad ugi wonten alit ugi wonten ulama-ulama sanesipun kathah. Terus tengene mriki Syekh Bisyadzkar niki mumpung mlebet kersane mangke ketika panjenengan maos kitab ugi ketika jenengan maos terjemahan mboten masalah, tapi ketika maos saking Sahih Bukhari, nah ini kan kitab aslinya memang ngeten niki dikirim saking Al-Imam Al-Bukhari. Terus Al-Imam Al-Bukhari memang beliau angsalipun kados mekaten haddatsana, tapi berhubung iki sampun kathah sampun dumugi panjenengan setidaknya menawi derek kitab mustalah hadis piyambak tambahi wala haddatsana rewa bihi la qala monggo qala haddatsana Musa qala haddatsana Abdul Wahid anil Masyi Salim bin Abi Yahya an Quraib an Ibnu Abbas qalat Maimunah wada'tu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al lil ghusli fa'asala lil ghusli fa'asala yadayhi marrataini aw thalatha thumma aqrahu ala shimalihi fa'asala madakirahu thumma masaha yadahu bil ardi thumma madamada wasdan syaqo wa ghasala wajhahu wa yadayhi thumma afada ala jasadihi thumma yahawwala min makanihi fa ghasala qadamaihi. Nggih. Terus niki babul ghusli marratan wahidatan. Terus wonten babul ghusli terus ketika jenengan mandi janabah wonten ingkang ngantos 3 kali dipun usap 3 kali, tapi niki piyambak mlebet babul ghusli marratan wahidatan. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken kalian Sayyidah Maimunah wada'tu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'an lil ghusli fa ghusala yadihi marrataini aw thalathan. Terus nanti ugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhipun Sayyidah Maimunah ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet kamar mandi. Kanjeng Nabi niku ingkang sepindah dipun basuh astonipun. Wonten ingkang sepindah wonten ugi nate dipun marrataini aw thalathan 3 kali ugi nate. Nah, ketika sepindah berarti kita angan-angan melih tengene syuruhul hadis ketika sepindah napa namanya toyonipun kirang mumpuni menawi badhe kathah, tapi menawi toyone kathah beliau dipun napa namanya ngagem ping 3 kali basuhan. Summa akhrahu ala shimalihi terus dipun mulai kelawan sing kira dipun sing
basuh mulai tangan kiri dia. Tsumma afrahu ala shimalihi fa ghasala madakirahu tsumma masaha yadahu bil ardi tsumma madmada berkumur wastansyaqa apa namanya dipun lebetaken begini irung wa ghasala wajhahu wa yadayhi thumma afadha ala jasadihi thumma tahawwala min makanihi fa ghasala qadamaihi. Sak mantunipun niki hampir sami kali wudu. Hanya saja beliau yang ditegaskan di sini ada yang sekali pernah, 2 kali pernah, 3 kali ugi pernah. Terus astos pindah, mangke ketika toyone kirang cekap nggih astos pindah, wajah pindah, lan ugi saterusipun sepindah-sepindah. Tapi ketika toyone kathah nggih ping 3 diucapin summa tahawwala min makanihi fa ghasala qadamaihi. Ketika sampun rampung santen nembe qadamaihi. Babu man bada'a bil khilabi aw at-thayyibi indal ghusl. Monggo. Qala hadatsana Muhammad bin Musanna qala hadatsana Abu Asimin an Handalata anil Qasimi an Aisyah qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dasara minal janabati da'a bi syai'in nahwal khilafi fa'akhadha bikaffihi fabada'a bi shiqqi sihil ay mani tumma ay sari faqala bima ala ra'si. Satu sering kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi termasuk ingkang ngawali awit thayyibi. Terus ketika mandi nggih ngagem wangian. Terus menawi sakniki nggih saged sabun, saged sampo, saged menawi ingkang rajin perawatan mungkin wonten alat-alat khusus mungkin napa niku menawi sakniki menawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man bada'a bil khilabi awit thayyibi, termasuk ingkang mulai ketika mantun mandi ngagem wangian. Wangian saged saking sabun, saged saking sampo. Monggo dipun lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Babun al-madmadatil wal istinsyaqi al-madmadah niku berkumur. Wal menawi istinsyaq niku nglebetaken toya begini irung. Istinsyaqi fil janabati. Qala hadatsana Umar bin Hafs bin Iyas qala hadatsana Abi hadatsana A'masyu qala hadatsani Salim an Quraib an ibni Abbas qala hadatsana Maimunah qalat sobabtu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ghuslan fa'afragha biyaminihi ala yasarihi faghasalahuma thumma ghasala farjahun thumma qala biyadihil ardo famasahaha biturab. Terus tambahan begini niki famasaha biturab. Terus maksudipun sak mantunipun baso tangan lawan sing awal terus astonipun niki diusap-usapake begini turab utawi debu. Kersane napa buang-buang kotoran ingkang nempel. Nah piyambak saniki wonten sabun, mantun basuh tangan terus dikesetaken ngagem sabun saged. Tsumma ghasala tsumma tamat mado wastan syaqa tsumma ghasala wajhahu wa afadha ala ra'sihi tsumma tanahha wa ghasala qadamaihi tsumma utiya bimindilin falam yang fud biha. Bimindil niku saged saking napa namanya kacung kain-kain ingkang saged damel ngeringkan. Nah sakniki mindil niku sak tisu. Nggih. Monggo. Babun waskiliyati Pitturobi litakuna
Jadi kok iya Dimun teman-teman. yakuna Qala hadatsana Al-Humaydi qala hadatsana Sufyan qala hadatsana A'masu an Salim bin Abil Ja'di an Quraibi anil bin Abbasi an Maimunata anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tasalam minal janabati fa wasala farajahu biyadihi tumma dalaka bihal haito tumma asolah tumma tawaddoa wa du'a kulli sholati falamma faragha min uslihi wasala rijlai. Terus riyin ketika dereng zaman usung nopo namine sabun nopo sanesipun iku riyin ketika untuk mensucikan tangan kersane resik kersane kesep. Nah niku kelawan ngangge turap. Dados mantun kenging toya dibasuh kelawan turap utawi debu kersane kesep. Kersane suci. Meneh sakniki wonten sabun. Ngagem sabun. Monggo dipun lanjut. Loh, kok langsung loncat kali nih? Betul. Pripun nanti kan Gus? Pensiun. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Hadid bil junubi yazahu bil ina'i qabla ayam silaha dalam yakun alayhi qadarun aghwairul janabati wa qarabnu wa ibnu azib yadahu bil awhuri malam yuksirha thumma tawaddo'a walam yarabnu Umar wa Ibnu Abbas ba'san bima yantazihu min usrin janabat. Qala hadatsana Abdullah bin Muslamah akhbarana Aflahu anil Qasim an Aisyah qalat kuntu silatu tasilu ana wan nabi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin tahtalifu aydina fi qala hadatsana Musaddadun qala hadatsana Muhammadun an Hisham an abihi an Aisyah qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tasala minal janabati wa sala yadahu qala hadatsana Abu Walid qala hadatsana Syu'batu an Abi Bakr Hafsin an Umar an Urwata an Aisyah qalat kuntu tasilu ana wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin min janabatin wa an Abdurrahman Ibnil Qasim an Abi an Aisyah bislah. Terus hadis niki ada beberapa hadis. Kados wau sampun dipun sebataken niki dipun sebataken. Berarti niki hadis kados mekaten sahih. Amargi kathah ingkang meriwayataken. Sedanten saking Sayyidatina Aisyah. Kados niki hadis niki dipun riwayataken saking Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar niki Sayyidina Abu Bakar menika pikantuk criyos saking putranipun Sayyidah Aisyah. Kuntu aghtasilu ana wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin min janabatin. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih garwanipun ketika siram janabat menika setunggal ina utawi setunggal ciduk saged dipun artosi setunggal kamar mandi. Wa an Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Sayyidatina Aisyah dzakara mithlahu. Sami hadis niki setunggal hadis tapi jelasaken bilih setunggal hadis menika mendhet saking Sayyidina Abu Bakar lan ugi saking Sayyidina Abdurrahman ibn al-Qasim. Monggo Mas Agus. Qala hadatsana Abu Walid qala hadatsana Syu'bah an Abdullah bin Jabir qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu min nisa'ihi
yaghtasilani min inamin wahidin. Zada muslimun wa wahbun an syu'bata minal janabah. malih. Babu tafriqil ghusli wal wudu'i wa yudhkaru an ibni Umar annahu ghasala qadamayhi ba'dama jaffa wudu'uhu. Qala haddatsana Muhammad Mahbubin qala haddatsana Abdul Wahid qala haddatsana Masyu Masu an Salimi ibnu Abil Ja'di an Quraibin bin Maula ibnu Abbasin an ibni Abbasin qala Maimuna wada'tu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ay yaghtasilu bihi fa afragha ala yadayhi fa ghasalahuma marrataini aw thalathan summa afragha bi yaminihi ala simalihi fa ghasala madhabirahu thumma taraka yadahu bil ardi thumma madmada wastanshaqa thumma ghasala wajhahu wa yadayhi thumma ghasala ra'sahu thalathan thumma afragha ala jasadihi thumma tanakha min maqamihi fa ghasala qadamayhi. sekedar masker yang tos dan din. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilatal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Babu man afragha bi yaminihi ala shimalihi fil ghusli. Abi la qala haddatsana Musa ibn Ismail قال حدثنا أبو أوانة قال حدثنا الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن قريب مولى ابن عباس عن ابن عباس عن ميمونة بنت الحارث قالت وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم غسلا وسترته فصب على يده فغسلها مرة أو مرتين. قال سليمان لا أدري أذكره Al-Thalathah amla thumma niki dados kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wada'tu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam huslan wa satartu. Ketika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau siram huslan wa sataratu niku dipun tutupi kedah wonten satiripun atau satir niku berarti napa pembatas menawi piyambak saniki kamar mandi sampun wonten napa naminipun sampun wonten pintunipun. Fasobba ala yadihi faghsalaha marratan aw marrataini. Dados kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mandi sepindah nate ping kalih nate. Dawuhipun Sayyidina Sufyan, la adri azkarat thalatha. Kula duka wekdal niku nate dipun riwayataken ping 3 napa mboten amlak wa alam. Dereng ngertos kami mboten ngertos la adri azkarat thalatha. Dados pindah pareng sepindah kebiuran utawi sepindah basuhan napa ping kalih. Padahal innallaha yuhibbul witra. Dados ugi remen kanjeng Allah Subhanahu wa taala remen napa namine ingkang ganjil. Dados nggih tengene setunggal hadis nggih wonten. Tapi tengene hadis menika niku la adri azkarat talata. Mboten dipun riwayataken menawi ping 3 ne. Tsumma afragha bi yaminihi lan ugi setiap mandi utawi ketika piyambak wudu niku dipun mulai napa? Dipun mulai yamin kelawan sing tengen riyin. Hala shimalihi lan ugi faghsala farjahu dipun resiki rumiyin farjine. Tsumma talaka yadahu bil ardi au bil haiti. Tsumma tamatmada lan ugi berkumur wastansyak lan ugi istinsyak ngepetaken toya tengene irung wa ghasala wajhahu dipun lanjut membasuh wajah wa yadayhi lan ugi astanipun wa ghasala ra'sahu lan ugi membasuh sirahipun summa sabba ala jasadihi lan ugi samantunipun niku dipun ratani summa tanha fa ghasala qadamaihi
fanawaltuhu khirqatan faqala biyadihi hakada walam yuridha wallahu a'lam bissawab. Insyaallah ngaosipun cekap semanten rumiyin mantun menika kados biasanipun sak mantunipun isya napa sederengipun piyambak mulai ngaos menawi malam Sabtu langsung maos rotib al-atos. Tapi khusus untuk malam Senin piyambak sak mantunipun maghrib kados kala wau menawi kedepane mantun wiridan ba'da shalah langsung buka rotib al-haddad. Rotib al-haddad kalian rotib al-atos menika benten menawi al-Imam al-Haddad niku tesih muridipun al-Imam al-Atos, tapi langkung masyhur al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad. Wonten kitabipun beliau kagungan kitab Qatas al-Hikam, Qatas Risalatul Muawwanah lan ugi sanesipun kathah sanget. Tengene menika tengene Abu Yazid Ahmad niku melanggengkan setiap mantun subuh mantun wirdul latif dipun lanjut maos rotib al-atos. Niki kersane napa? Kersane piyambak niki kagungan cepengan wonten sekedhik dawuh salafus saleh man laisa lahul wirid fawal kirid. Menawi piyambak mboten gadah cepengan, menawi piyambak mboten kagungan wiridan, mboten gadah anggenipun kersanipun caket inginipun Allah Subhanahu wa taala kal kirid kados kethek plonga-plongo. Terus menika setidaknya piyambak duka sewulan 2 kali piyambak saged wiridan sareng-sareng Rotibul Haddad lan ugi Rotib al-Atos. Niki mboten karanganipun beliau. Sedanten niki wonten tenggene kitab-kitab hadis. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Niku sekedhik Bismillahirrahmanirrahim la yadurru menika ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Menika waosan wajib kersanipun piyambak anggenipun dahar niki boten wonten madhuripun boten wonten madhuratipun utawi boten wonten afatipun menawi piyambak dahar ingkang kirang sae insyaallah lawan waosan donga punika piyambak nyuwun halalipun tengenipun Allah Subhanahu wa taala. Kathah waosan-waosanipun faedah-faedahipun kathah sanget. Piyambak namung sedinten menawi saged subuh menawi boten saged maghrib menawi boten saged nggih setunggal wulan sepindah setunggal wilan sepindah boten saged nemen berarti paling boten nggih saged ngelanggengake setunggal minggu sepindah napa saged teng griya saged dipun waos sareng-sareng. Sak mantunipun menika kita mangke sak mantunipun isya kita waos sareng-sareng kados biasanipun setiap malam Sabtu sederengipun ngaos kita maos sareng-sareng Rotib al-Atos ingkang sampun dikempalaken kalian As-Sayyid Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos. Pilih beliau menika minas salaf minas sadah saking Yaman lan ugi piyambak menawi kita nate ngaos awal-awal nate kawula sebataken sanatipun ngantos dumugi beliau ingkang kawula angsal saking guru kawula Abu Yazid Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk barokahipun beliau khususipun saking barokahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ngoten mawon saking kawula mangke menawi wonten napa-napa dipun tenggo kabaripun. Matur suwun sangat sederengipun nyuwun agung pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.